Harungkan karya gede Momo jajal sing kuwi to. Ento wani piro? Eh, aku tur kuat ora ndoloh piye to? Aja ngono, kecepit panggung to andane. Kecantol Mas. Lah nggih. Aku sak umpama, Bu e. Dalem. Nggih, Bu e. Nggih, sak umpama aku godha sing ki oleh, Bu. Eh? Lah sing ki paling gumedhem penuk godhonane. Ya dok, beli gesek dok, tak garape dok. Hah? Mas David. Pripun? Pokoknya sing gede-gede ki dijamin halal. Oke. Lah cara misale sing kene ra kuat aku getan godho mbokne. Oke, siap. Kowe gelem? Gelem. Aku sing moh. Aku dhek iki pernah godho sampean genah ya. Nganune ban pespan ucul kok. Lah iya. Baute ucul. Lah ge. Makanan aku mah beda. Saya bawa kau nilai apa ta? Anumu kuwi lo mas. Cek. Wah, watering lo. Jajal ibu ya, tak jajal ibu ya. Oleh ta? Elan-elan ya mas. Geh, niki saya itu elan-elan kak. Ayo semoga mas. Gojok harus didekan. Matrata pre. Tapi ini mau nyepaku maju. Wah jangan nonton dok. Wah ini masa. Ojo gede-gede uang. Ayo semua kamu. Dipondong krencal diambung rujuk.
aku mah marai kudu lah. Aku masak apa tak gede, ayo dong munggah dong. Pokok malah gada munggah-munggah. Penyepak meropo. Urung-urung harus ternoda ini punya jajal. Gini ini loh. Balik ini deh. Wah, gak pena-pena uang. Marai kudu aku. Bu, kudu gue mati bu. Ayo semoga. Masak, mas. Ya. Turung kenal les menuju temu, arep menggantriyo kanku, manung ingopo, manung empren, pencelane duwo. Delok wis duwe dhewe kok. Ngko dudui. Yuk Bu, dudui. Sithik. Kandhane. Aku ki meges-meges. Kowe ta ndoke. Nek munggah mak telemek, ngeta joget megel-megel masare. Kuyu ae. Ayo Bu, opo kowe tak gondo. Mbah aku. Ayo semoga spiro. Ali-ali moto kuningan Bu Sinden. Mas. Tak lali-lali tansah kelingan. Liane yo aku sak nondok ya. Ya, anake wong ae. Anake wong ayu. Anake wong mbok kapakno njajal. Nak mboke gak trimo no piye? Geten mboke tak gondo. Ayo. Saiki. Ayo.
Wani we. Wani. Wani. Ayo. Aku gak wani. Mau. Kuat gelem godo tenan. Ayo. Ayo Mas. Saiki pas iso. Ayo barongan sik yo. Dor yo. Barongan apa gondor ya? Barongan. Lo jari sampean munggah, kok mesti munggah kleru? Kleru sing munggah. Nah ya. Saiki mesti sore. Aku malah kudu. Aku malah kudu goyo. Ayo. Mas ma ya aja diganggu wes rumah tangga arep kantori yo kandha manuke apa manuk manuk bodan ben oh.
Alasan ini mampu lakukan
lenggeh kok lenggeh to. Piye to ki? Janjane kok ngaturaken matur sembah nuwun ya Dek ya. Ya ya ora apa-apa. Pengen tenang, cek kurang. Cek kurang.